pangertosi kula niki sesemban. Garwanipun Kang Mas Surya. Aku ngerti. Kabeh iki wis tak itungi. Kok sampeyan entuk piye to? Lho aku bakal muktekke ponak aku narakani dalan kowe sing kanggo korban ora bakal kelakon. Cek. Patah. Yo, Ora mila nek panjenengan metara karo. Apa panjenengan kang duweni wektu karo Kang Mas Surya Prabu? aku ora ngerti. Nek aku ditunjuk koyo ngene iki lha apa? Ayo. Kedatusan ingkang aneh-aneh. Lajeng kedatusan menapa, Paman? Mertosya wis tak pateni. Tak tekek modal. Gambuk Mertosya sampun kelampa pecah. Nanging aneh nggih. Aneh kados kok malah pareke sing nang jabang bayi loro. Eno sorwatu gedhe kae. Pundi? Kae tak jupuke ya, jupuk ya. Triyono ya. Wah, aneh-aneh ngae lakone. Aku gila. Bareng tak ceket cengar metu loro kuwi. Iki kedados upamipun jabang bayi menika ing mangkinipun ngancik tatarane kadewasan burung tanpa bakal ngucek panuwuhan. Ayo, nek ngerti lagone. Bocah iki ngerti lakone wong tuane aku kowe cilok. Ha iki. Saiki ae. Tak patenani. Dipun pecahi terus. Ayo. Monggo. Ayo. Kurang ajar.